Nyong Dasari. Dina iki aku wis janjian karo kanca-kanca arep ngibarake bendera merah putih ning puncak Muncar. Iki koncoku sing paling cilik jenenge Isyar, polos tapi apik bocahe. Karupan bro, Lagi macam bro, dan wes setelah nang teko. yo ora teko-teko bubar bro ke. Iya, ora sida mun sakai. Tanah iki jenenge Rucwan Warinan yo kendang. Nyong Kendang luwih nyong sithik tapi ikan akeh nyong ta. Mandan. Oke, kan mau nanti ban tak luro nih. Jangan biar pamitan karo Sima, ban diluro nih. Oh. Patis pamitan ya. Wis, Yo setuju. Yo. Kalau mata tuh, yo. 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 Oh, jangan waktu. Rentah. Aduh, Goreng apa mau ban? Ngelak namun ke ban. Oh, wedang. Jangan ngelakan dia angel we. Muncak ayo ngene. Gone wedang. Weh, wedang es. Era deh. Iya, denger. Ngalah. Sing tuwa ke ngalah. Ngalah. Aduh. Oke. yo. Set, pintu oke sing nom keri. Tak wareng ngombenes ya. Nyong. Oh, cuakakan gue perjalanan. Oh, Mobil ate kopo. Enak. Perjalanan kita masih jauh, Bu. Bangun dek kesel kaya. Lebih kesel zaman mien. Oh, perjuangan Indonesia gue berat. Zaman mien gue. Ya pora. Yo pancen taruhane nyawa. Mulane dewek mengibarkan bendera merah putih nang puncak nggo meringati 17 Agustus. Ono rintangan sedek mengibarkan bendera merah putih. Merdeka! Kau itu pas terakhir kan? Yo, Lanjut no, sore bu. yo. Udah, turutnya karep maghrib iki. Salat set yo, Din. Maghrib kok. Ngene Bu. Ujian hari ini, Boy, yo. Yo ora kayak Yo, kowe jajan tak sekali.
Merayu. Siapa sebanyak ya? Ini. Loro, gas. Waduh, gede nanyong apa ke? Santang weh. Santang. Oh, pucuk. Tuh. Nanyong apa ke? Sekali, Ban. Sekali. Kagene tak luput anu. Luput. Kok turu. Jelamane kali tengah terus jelamane kali tengah santai. Des kalau bener des. Yo, ana pasti gua ono ne. Ana geloro. Kelet. Terus sing iki gua bagi. Coba nonton. Sing ngene. Tidak kulupakan kan terkenang selama hidupku, biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Maning kali rotong Kita yang bungsak Merdeka. Tak cukup. Tolong. Semangat. Coba kita saya kan ibu dia. Sekali kok boleh. Merdeka.